Dadi Allah Ta'ala kuwi zat sing lebokne wengi ing dalem rina, nglebokne rina ing dalem wengi lan ngereh srengenge lan rembulan. Turunane. Kulun sekabehane srengenge lan rembulan ya jeri mlaku li ajalim tumeka batas musama sing ditentokne. Srengenge iki pendak isuk nongol kaetan, pendak sore surup nang kulon. Ngono kuwi selawase ora tau berubah, ora tau mogok, ya ora tau didandani. Zalikum ya kaya mengkono iku mau kabeh sing ndadekne iku mau Allahu Allah Rabbukum pangeranira kabeh. Lahu kagungane Allah al-mulku pira-pira keraton. Waladzina tadunguna min dunihi utawi wong-wong sing padha nyembah sira kabeh liyane ing liyane Allah mayamlikuna min kitmir liyane Allah kuwi ora miliki sak kulit ayame biji kurma ndak duwe. Paribasan sak kulit ayame biji kurma liyane Allah kuwi ora duwe. Nek dadi wong sing nyembah liyane Allah mongko liyane Allah kuwi ibarat sak kulit ayame biji kurma wis ndak ora duweni ngono lho. Ora nek ndak duwe ngono kuwi lho, kaya iso ngwehi ngono apa ora nek ndak duwe. Intadunguhum lamun njaluk sira ing liyane Allah kuwi mang. Intadunguhum lamun ndonga sira ing liyane Allah kuwi mang layat mangu nadunga akum liyane Allah kuwi mung ndak bakal ngrungu penjalukmu. Dadi lek dijaluki kuwi ya ndak krungu karo penjaluke. Walau samiu lamun kok bisa krungu mastajabu lakum ora bakal nyembadani marang kowe kabeh. Mulai. Dadi sesembahan liyane Allah kuwi mang ora miliki, ora duweni apa-apa. Persasat kulit ayame biji kurma ndak duwe, ngono lho. Lamun dijaluki lamun ndonga nang liyane Allah kuwi mengkae, ngono lho. Ora bakal krungu karo dongane sing ndonga kuwi. Lamun kok bisa krungu ya ndak iso nyembadani penjaluke, ngono. Kuwi cik lamun lho Pak Di. Lamun ki kan ora to. Nggih. Lamun ki mesti ora ngono lho lek. Ora. Lah iya no. Heeh sak umpama to. Lah iya. Lamun aku duwe pesawat ngono aku iso. Heeh. Saka nyatane. Ora terus ndak duwe, ora mikir lamun. Ya ayuhan nasu he menungso antum utawi sira kabeh ku al fuqara'u ilallah. Fakir marang Allah. Tegese menungso kuwi kabeh iki butuh karo Allah, ngono lho. Butuh ora, Lek?
Wallahu tawi Allah iku al-ghaniyun sumugih al-hamidu tur pinuji. Gusti Allah sugih ki ora butuh karo menungso ngono le. Lamun wong kuwi mengkae bangkang karo Allah ngono kuwi Allah ki ya ndak piye-piye lho Lek. Allah ki kok cara ndak disembah karo anu Allah ki mundak surut kekuasaane ngono ya ora ngono lho. Dadi Allah ki disembah ngono kuwi ya ora muarem, ora disembah ya ora susah ngono lho. Gusti Allah ki biasa. Ya ora wae dhewe lamun ndak manut karo Allah. Sing cilaka ki lho awake dhewe iki. Nek Allah ki ndak piye-piye ngono lho, Lek. Allah ki disembah ya ndak marem, ora disembah ya ora susah ngono lho. Lamun wong ndak gelem nyembah karo Allah, lamun Allah ki ngersakne, iya sak lamun ngersakne sapa Allah yudhibukum mongko ngilangake Allah sira kabeh wa ya'ti bi khalqin jadid lan nekane makhluk kang anyar. Lamun wong mengkae njur ndak gelem bukti marang